Ya ngaturke panglipur sawetara dasare dikersake karo Mbah Lardi kudu ana bintang tamune iki suwe sing ora gabung karo awake dhewe genduk Lintang Kairo. Biyen isih cilik ki viral ya. Videoku karo Lintang iki dikethok nganti mubal dikirim nang endi-endi nalika Lintang isih cilik mbiyen. Ha iya. Mbiyen iki sik walah, Nduk. Gek kulite mbekisik, ayo. Rambuté abang, ayo. Abrit sampean. Panjenengan tasih emut. Isih kelingan, terus sampean ra tau sehat mbiyen iki umbel-umbelen. Lah rumiyin tasih alit lho. Nangger sampean nembang kae lho. Apa jenenge wong ayu, ngono ki meler alon-alon ora. Bareng teko lambe malah didilat ora, ayo. Asin nggih. Asin to lah, ngerti lah asin to, ayo. Saiki nyatane walah wis sak perawan wisan. Kelas pinten saiki, Nduk? Sakmenika kula kelas kalih SMP. SMP. Nggih, badhe minggah kelas 3. Munggah to? Nggih. Alhamdulillah. Munggah. Nggih. Ing ngatasi arepe kelas 3 SMP kok sampean wis sak perawan ngono kuwi lho. Ora ngira lho, aku kaget tenan lho, Nduk. Lah nggih dos pundi? Saiki malih ayune tok malih kaya ngono, Bro. Mongko mbiyen iki kaya kucing jarku tak adahi tas tak gawe ning Solo lho. Kados kucing gering ngoten nggih. Cilik ngono kuwi. Bareng saiki walah elok tenan. Wis imbang karo Mbak Tutik kon ngono. Mbak Tutik sok bakal rambute ya dingonokke kene nang kene kabeh ngono ya. Nggih, dos pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sae sehat, Nduk. Alhamdulillah nggih. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ayo, kono. Lintang Kairo saka Kediri. Heeh, komplit karo buke karo pake karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu ya. Mbak Lia, Mbak Tuti nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinaya Kepung Kediri. Karangdinaya Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Oh iya. Oh insyaallah kalau nek tanggapan rono tak mampir ngene sampeyan. Oh nggih, siap. Dalu menika son dhateng dalemipun Bapak sinten? Niki? Nggih. Mbah Lardi karo Mbah Putri Sumiyem. Ayo matura, ngaturke panuwun ngono. Nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sakeluarga. Matur Mbah nuwun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat, kathah rezeki ing barokah, barokah sedayanipun. Amin. Elok saiki pinter ngomong ya Nduk sampean, Nduk. Akeh kemajuan tenan malah. Elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran ngislamake putu Mbah Lardi. Oh nggih, wayah. Kang Masku. Kang Masmu iki. Roko Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Ingkang pundi? Hah? Tiyangipun. Lek roh kaget engko mergo iki kari ngramekne. Piyayine wis gedhe wisan. Oh nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. Kitanan. Oh iya. Pundi? Oh nggih Mas. Oh nggih lah sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saiki wis gedhe tukul neh Nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo, lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dihitanke biyen. Nggih, Sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rayi kula, badhe nderek aja. Oh, adimu. Oh iya. Lek ngono slendro sang endi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpakke sepur lek ngono. Ayo. Ya le rene le ngancani Mbak Yu mu golek dhuwit. Ayo. Yo. Langgi. Monggo le.
Nggih. Nggih. Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza. Komplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, Nggih. sampean Mirza Kairo. Kelas pinten saiki? Cah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembange ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula. Sesi Deman. Sisi Deman. Ya, Bo, pamerno ning laladan Kringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yo. Yuk. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, Wak. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Iki murid kula. Ya kudu ngono no. Lah nggih. Ya Le. Handire Landung napase jan le dawa kaya sepur. Ayo. Sang pekek apa to, Le? Mirza. Pekek didangu, Bapak. napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter. Pekeki bagus. Leres to? Leres. Bener, leres. Kuwi nggo aku ngopo arep aku gluk-glujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Oh saya ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati ya. Ayo. Mbak Yu kuwi. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Nemo. Ayo. Priya bagus kang olah budaya. Neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mic. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lah terus pundi? Rada medun. Oh, sampean. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Ya. Wonten malih lek nganu ngeten. Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen sing ngene-ngene iki ya. Lah iso Mbak Birgita iki sik ngene iki anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe terus ndugang lho. Ayo, anggere Tuti digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tuti dhewe bunga tirah Mbak Nartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, Sa Mirza. Sowan menyang Nah. kutha gedhe. Enek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang Gambang.
Oh, ingkang gambang menika to. Sejoko nika sejoko. Kok dingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi latihan ning meta budaya. Oh, lah nggih. Ayo Le. Betara terus yung Enggak kan Le. Ayo. On. Malah nyeluk Pakmu piye? Kusnun ora. Pak Kusnun. Ya, terus apa-apa? selendang kuning Kelingan cilikan. kang saking Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa Le? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Ukir-ngukir Ya kayu ampun. ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah ukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking ukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Iya. Maksudnya wukire nek nik-nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk anu Nggih. bintang wukir iki gunung. Ukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala iki lemah. Oh, lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya, ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta iki angin. Oh, angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing Maruta mambu, gondo. gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar madhep rono nek. Nek pas ora nembang miki aja dikek ngisor lho, Zar. Wong piye jajal menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ning kono ya. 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 Ngono. swara kurang permono ing wasisan ngurung ngurung marang benda niki bendara napa bendana sih Bendara. Bendara Aja. niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara kuwi bos. Oh nggih. Nah, iya. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendoro jenenge. Pak Pak Bos. Bos, heeh. Bendoro ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh nggih. Dadi pamane Ngurung mau marang enek Bendoro. Semar to, kuwi duwe bendara jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya. Menika Ya, adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik. Heeh. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lah teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong ngruwat suarane apik no. Penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wedah kalah ora. Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik iku kudu ngene-ngene. Sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya. Yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir.
Lah iya. Kuwi duwe ciri khas kok Mas Aang kuwi ya. Pancen ya hebat kok. Yo Le. Dari mana? Anggung Angurung marang Bendoro Neno Tiasulistyo Pijer ngincangake ngincangke alis iki piye njajal? Ngeten. Oh isa. Mbak Yumu kon ta? Mbak njajal piye Mbak? Nang. Pripun, Mbak? Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lah Mbak Tuti malah ngincangke munggane kabeh teko kondur. Alise malah ucul teko. Ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. Pancen gemes kok aku ora. Nggih sareng-sareng nggih Mbak Tuti. Oh, wadake sabar, Nggih, sabar. Ngopo kuwi? Wukire dilus-lus wae. Pikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut Nyanyi joget. kalian langgami. Heh? Nyanyi langgami kula. Oh, ngono. Duet. Duet. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to, Le? Duet ya lho. Duel. Cendol. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya. Anak nang mbiyen, oh, sing jenenge duet apa ora sing enek cendole? Nggih. Oh, ya wis. Sarsan. Ya, lebokke. Terus tresno sasi teman. Monggo ibu-ibu PKK. Luwih becik patenana timbang perpisahan tiada selesta tarik wangi samudana
becik patenono timbang berpisahan menyakan setia bareng wangi samudono marang Kulawarga. Liwat kincang ing alismu tandur anglanda rasaning atiku serius aku isih mampu Awas. Mongko kowe senadyan bocah gunung kaduga jiwa makan mambrong rupuk karo pinjo urip ono Luar biasa. Aku perlu memberi apresiasi yen karo genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis Sampun lunas. lunas, Ayo. Matur nuwun nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas. Napa? Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza Mirza sapa? Kairo Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi jane lek SD iki yahine ra entuk nyekel dhuwit lho jan. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lateng napa? Heh? Lateng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Siap. Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Oh, aja diuju-ujuki papat to. Aku ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Boten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Iki aja didak Pak Sujar, ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki Oh 300. iya, petang atus menen ya. Oh akeh men malian ora. Ya nya ora apa. Sing marai sapa? Tole. Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep Ora kena diapusi cah iki pisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 sareng nggih tumbas apa? kula tabung. Eh? Kula tabung. Tabung gas mbledos ning omahmu malah
Tabungi piye? Kula celengi. Oh, celengi. Nggih. Oh, nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh, disimpen. Nah, iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Heeh. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki, Paman. Ah, iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Nyekel wayang. Pun dangu mboten nyekel wayang nggih. Kula cobirin mboten apa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang. Nggih. Lah ono duwe balik ono. Kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora tak jupuk. Dikoproni, butone dikoproni. Karo iki dekek kene. Dikoproni. Nah, ngono. Wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aduh nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan kas, kalau nek pesan kas. 1, 2, opro. 3, iya. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wis ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wis duwe disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wae. Tak amanke timbane kebur mulanya. Open mensuluk ya. Golek duit 200 ora gampang ora. Iya ta. Seluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Seluk hanjrah niku. Oh, sing klasik. Lagi 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti lah? 6 juga. Gak. Ah iya. Nggih, mangke mriki Mas. Cobi. Yo. Kontra. Hanjrah ingkang puspitorum. Luar biasa, bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Lek. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa cobat? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadean? Ayam. Lah sadean ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Puspitorum apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Lek. Sing marang sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Langsung. Sapa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kaya Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kok kula sik? Kok kowe urung siap ora? Piye? kula mboten enten komanane to. Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Ki lha aku sampean nyanyi tak tambahi 50. Menjahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didom ngene to pancen. Oh iya iya, ini kok nek kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae ya. Nggih. Mbak Tutik malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak Tambahi dongane. pangestu nggih. Hah? Pun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le.
anu to, donga to. Tambahi pangestu. Oh, pangestu. Krungu nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu kene. Nggih, leres menggema nggih. Ya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestu marang kowe. Adongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang. Terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire kowe meneng ning omah ora nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi Sep. Lho, bocah e gur handrane entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nganti blobroken kok. Ha iya entuke 75 ora. 75 yuta. Yuta. Apa? 75 yuta. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, yes, sip luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Ayo. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, iya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya kene berdua karo Lintang iki. Padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Cilik tuwek niku. Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya. Nek Mbak Tutik iki ya ndek penggemar sampun M niku nggih. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Utuh genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan? Nggih. Ayo kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ayo. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong go mimik dhewe to tak njukuk. Ya kene nembang ya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti to suwe-suwe. Ya dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiti saka umi sik. Ya tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih. Nanu. Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes Mbak Umi. Ya terus no. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi nonano ayo to sambung rasa nanging wanci tanhana ingkang rubeda nyuntak tresna
liwat piranti. Mung srana piranti. Yuk, masuk. Gambarmu uga Egono alon wae yo. Mes semo cahayu coba kaya ngopo. Sing gedhe Rupi
kasih. Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Iki sing bar operasi untu iki. Ayo. Ayo. Mbak Birgita Ayu dari Kota Kediri. Ayo. Yo disupati bareng ya, nangis sajroning hatiku. Yo. Piye sermu? Haus ini minta tolong bukain. Wale kudune sing mimiki aku. Minta tolong Pak Dalang. Umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Ya, Mimi. Terima kasih ya Pak Dalang. Sekolahmu awakmu. Nggih jenengan mawon Pak Dalang. Lae. Bir kita. Ketes lho. Bir. Pripun Bu? Jo nakal. Boten Bu. Karo bapakmu. Bapakmu bojo mbok jarak. Lah napa Bu? Ditenani kapokmu kapan lho kowe? Lho niki tuh Suano Pak. Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso. Dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untukmu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi? Sampun Pak Dalang. Piye akhire piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mungkin nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah dicai ora. Mboten lah kan iku giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh anu miring-miring ngono. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh miring-miring. Oh lah. Kok copot. Mbok ora lek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Lah masuk teng gigi enten Bang Jone ta Pak Dalang. Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lho, Bir. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Hah? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepok sepi samun ngono. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Nggih. Heeh, dadi tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya. Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis, saiki sing rada hot, rada geradakan ngono. Napa Pak Dalang niki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jompong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Ayo. Nggih. Lali janjine, ketoke akeh sing anu seneng kuwi lali janjine. Oh, Mas Udin. Oh, Mas Udin nyuwun apa Mas Udin? Mas Udin iki gayane mung ning bis ya piye? Kuwi ndingkluk karo kene diak ngono ora. Nanti boleh saya menjoget dengan Mas Udin Pak Dalang? Boleh. Okay. Boleh. Siap. Boleh nggih Mas pengerawit semua? Boleh. Ta kono. Dadi wis digilir yen mambengi kuwi Mas Edi sing kerebak kuwi pancen dhek njaluk dhisik. Kula kare mau. Wis mambengi dhek wis lega kuwi pisan.
engko Mas Udin ben ngancani sampean. Oke, siap. Ning ngenteni engko goro-goro Dek. Mergo sangate ngen goro-goro. Mergo karo Mbah Iskandar niku goro-goro Din siap. Lah iki sampean lali janjine. Ayo Nduk. Kaya apa? Ya Cak, diaturake kanggo para sutresna budaya mligine para nom-noman ning wewengkon Kringin mriki menika kula aturaken wujudipun lali janjine. Ya, kaliyan nun sewu nyuwun kerjasamanipun mbok menawi son Jawi ampun nganti mlebet mriki nggih omong bingung mangindakan. Heeh. Aku percaya yen son Karangan nyari apik-apik kok. Ha iya, ngono kuwi. Monggo Cak dipun aturaken lali janjine dados. Bir. Nah, iki uga ana sing ngersake. Ayo. Sinten Pak Dalang? Saking bapa utawi aku Pak Dejan. Ha nggih. Pak Dejan. Tukang ikan Ciledug Tangerang. Nggih. Nyuwun lagu Sesideman nggih sampun kula aturaken kalian lagu napa kemawon. Menika wonten tali asihipun. Nggih, sembah nuwun. Kula wau nyuwun Mbak Umi ora dibalesi. Itu ora to, wong kleru nomor niku. Kleru rekening listrik niku, Pak. Nggih. Nggih, menika kula aturaken Pak Dejan. Nggih. Ya, Yo, dilanjut bir kita. Janjane
masuk nggih, Pak. Masuk mboten, Pak? Masuk. Gayeng nggih. Nggih. Gayeng nggih, Pak. Nggih. Nggih nanggap melih nggih. Ayo, jos. Ya tarik. Janjane kowe. Hoi. Terima kasih, terima kasih. Ana layang sumusul. Iki ingkang sepisan saking Pak Somo. Pundi niki, Pak? Ndolokan. Nggih, Ndolokan RT 10 RW 3 nyuwun lagu Iki Anake Sapa. Wah, kirangan, Pak. Lagu to. Tik wis tau iki lagu iki. Oke, Pak. Pokoke sing iso ngrampungi mesti kok piyayi cantik kuwi. Ayo. Bola bali lho, wingi ya mawar merah ya tutik. Ayo. Ayo, mbiyen lolo kali beber ya tutik. Ayo. Saking bakso kober. Nah. Kober. Nah. Kober. Nah. Nggih, bakso kober. Nyuwun lagu Jogja Istimewa. Oke. Itu tineh makanya ya. Jogja memang istimewa. Istimewa Jogjanya, istimewa kotanya. Ayo, ya engko diaturake siji-siji. Ayo. Iki ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mas Cahya pun tadi nyimak Mas nderek wungon saking Pak Ngadino. Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Matur sembah nuwun. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun. Pentas dateng daerah piyambak nggih Mas Cahya. Bintang tamunipun saking Pare Kediri Lintang Kairo Sugeng Makarya. Nggih, sembah nuwun Bapak. Wah ya. Ya, sembah nuwun. Mangke yen Jogja Istimewa mangke nyuwun ngapunten kula aturaken wonten ing Goro-goro. Pripun? Sakniki, waduh. Sing piye ta kuwi? Tik. Saksofon iso. Oh kuwi to, mangkene iki. Kudu ayo. Oh ya wis Jogja Istimewa sik diaturke.